tukokke nak. Kae wis suwek ya, Mas. Oh, kae rego larang lho, Dik. Lah kae nggih lambaran kok, Mas. Oh, tak jak nang pasar Klewer. Iya. Cari lore. Biru kebayang. Kebayang. Lirak-lirik yen ketemu sapa wae. Sapa blak dedek kepratondo wanita sejati. sapa ta sapa Priya kang ora gemah. Yo sing putri-putri. Iku selabar kok. Sapa ta sapa wanita sing asong putih. Iku dadi mamani ing ati. Yo lebokke yo. jare lore klambi biru kebayake lirak-lirik yang ketemu sapa wae mesem kowe ngono ati iku pratandha wanita sejati sapa ta sapa priya kang ora kemati sapa ta sapa wanita kang asal putih dadi kusumane ngati iku dadi